Rek, kamu ngerti gak ya? Apa wong iku kebanyakan iku kok seneng ngopi ya? Apa wong iku pas lagi dalam keadaan opo ae pasti senengane ku ngopi. Apa aja? Soalnya kamu ngerti, kopi ku ono artine. Kopi ku kan teko asal kata kopi yo, K O P I yo. K K itu ketika dalam situasi apapun itu ketika diminum itu mencerahkan pikiran ngono lho. Jadi iku kopi. Mari terus obat dari segala obat. Ngerti gak? Obat dari segala obat bisa menyembuhkan rasa ngantuk, ndas ngeluh, loro ati, loro pikiran, mbuh loro sembarang kalian, mbuh sing gak iso nguyuh, gak iso ngising, ku iso ae juga kayak ngono. Obat dari segala obat itulah kopi ya enggak sih? Kopi. Mari lu P ku pancen bener kok pancen. Kopi ku bisa diminum dalam situasi apapun. Jadi, pikiran sing sakgurunge ku buntu, iku iso plong ngono. Dadi malah gak buntu koyo enek dalan pintas ono dalane malah ngono bisa. Iku kopi. Mari ngono ih jan pancen setiap seruputan kopi ku ngarane melek nang motor tenan men kamu ngombe kopi langsung si ungkul-ungkul ngono kae ombe kelalekan karo kopi. Makane kopi ku ngarane wong seneng ya apa pengen jajal kopi ya ngombe kopi wis oke.